Nalika samana samunipun Kiluratu Guktejo mantri mlebet wontening guwa Maya Siluman kagyat raosing penggalih Kiluratu Guktejo mantri duwi sasamunipun mlebet wontening guwa Maya Siluman nyumerapi wontening guwa Maya Siluman boten wonten Prabu Bathara Kresna. Prabu Bathara Kresna sampun oncat saking madyaning guwa Maya Siluman ingkang wonten namung sandanganipun Sang Prabu Bathara Kresna utawi Nata Ndrawati kang sampun linggar saking sak madyaning guwa Maya Siluman. Juk nalika samana Kiluratu Guk mesem sajroning penggalih awit badhe ngetingalaken dharma bekti kalayan Gustinira Prabu Sasrawindu medal saking sajroning guwa hambeta sandanganipun Nata Ndrawati Prabu Bathara Kresna. Kiye ta nang kene ta? Ki sing jenengane wong bejo ora beli marga. Wong bejo ora beli marga kepriwe? Lho, kepriwe, Guk? Lho kuwi sing digawa apa? Ngaturi uninga bilih Prabu Kresna niku wonten ing salebeting guwa pun boten wonten guwa pun suwung. Guwane suwung, Guk? Nggih. Lanjur saka pinemumu kula ndarbe penggalih menawi Prabu Kresna niku sampun sirna margalayu. Wong jenenge wong tapan nang ring jero ning guwa. Ora mangan ora ngombe wagi kadang nang ring omah iki kadang ora kurang mangan kurang ngombe batange kencot. Oh. Mawi dadak tapan nang ring jero ning